Monggo sing asta sampur enggal jumeneng papan sampun kesediaken. Komplit pokoknya untuk mangan. Bapak Suroso tinggal tengoso 31 Mei 30 pokoknya 30 agar yang manggulan apa piye ya iki penake karo pasikon iki yang manggolan ya. Kebangetan urip iki saben dina bojo ngrosak ati wong ngeren saumpama kowe kena tega aku nanging aja tega karo anakmu. Sumirat kuning sumunar surya wanci sore ing terminal Blitar kaya ngucapake budalku karo kowe menyang Banyuwangi gremet-gremet niat dalan wis harapan baru lagu alon-alon kumranggane suara masjid saya kakrungu banten ngajak rerikatan ing pundakmu aku senden ates dites rasaning tias ing sadalan-dalan kowe mong alos-alos rambutku alas paraten kumiter minangka saksine lakonku lan kowe angetera satresnamu saya krasa nalika kaerat pipimu ing pundakmu aku senden ates dites rasaning tias ing sedalan-dalan kowe wong alos-alos rambutku alas paraten kumiter minangka saksine lakonku lan kowe angetera satresnamu saya krasa nalika kaerat pipiku.
umpama isih ana rasa tresno kang sumlempit mapan sajroning Allah tak gegagan aja kanggo kenya liya ning kene anggonku nunggu saben dina mbok menawa isih nyimpen rasa kangen ndang kandha di mana dimuraling sem ora ilo selawase mongko endem mongko bisa gawe golek pangangen rada suwe aku kowe gandeng rasa seneng rasa kangen uga tresno saiki nek banjur tuwa rasa juwa dipercaya tresnamu ora prasaja polatanmu marang aku katon seje saja sengit yen katamu malah ngecek dong asikku apa kapunggal semene mengko tresno selawase kanggo kowe rada suwe aku kowe gandeng rasa seneng saiki ning banjur tuwa rasa juwa dipercaya tresnamu ora prasaja polatanmu marang aku katon seje saja sengit yen katamu malah ngecek dong asikku apa kapunggal semene mangko tresno selawase kanggo kowe asik tetes banyu mata tumetes basah pipi rasa ratega aku ninggale sliramu nanging kepaksa aku kudu ngomong apa antara kita memanglah jauh berbeda cerita tinggal oh sayang kepaksa kudu bisa asik muda laras hey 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 banyu mata tumetes basah pipi rasa ratega aku ninggale sliramu nanging kepaksa aku kudu ngomong apa antara kita memanglah jauh berbeda cerita cinta kita berdua anggaplah impian selamat tinggal oh sayang kepaksa kudu
Ora malah ngono. Ya, Zat. Saya suwe ragaku kering anggagan saben dina anane kaya wong linglung kangen sliramu mung bisa mireng swaramu agawe bingung piye batinku tresno suci kumatel telenging netra bisa turu ora ngerti besok kepiye datine yen to tresno kadang rasuk jroning dada simpang tiga panggul keng tadi kenangan mulai pacitan sudi moro hatiku digawe loro gaya ponorogo kowe mulene keluarga perpisahan likandeng tapawan sliramu mulai menyang Sudimoro tresna gawa tresna tulus jiwa lan raga muda laras Indonesia terus Dodi monggo ingkang pikantuk sampur kawula aturi ingkang jumeneng matur sebaik pandun. Saya suwe ragaku kering anggagan saben dina anane kaya wong linglung kangen sliramu mung bisa mireng suarane agawe bingung katon kaki serbatine tresno suci kumantel telenge kalbu lali mangan ra bisa turu besok Sugeng Mas Epeng Ngasepleng Mas Marno Mas Bendol Besuki Sabendaripun selamat datang simpang tiga panggul sing dadi kenangan pantai selang batinku digawe bimbang pacitan Sudimoro tresnaku digawe loro mlayan Ponorogo gumulke keluarga simpang tiga dadi saksi perpisahan nalikane mulai kutha saka Palawan seliramu mulai ayo sing wis oleh sampur Mas Kempleng Mas Dul Jumeneng Pak Dar Mas Gendut rasane yen dilarani panggah eling tumeka saiki
lara mergo kowe tega mentolo apikmu mung ana lambe jebulane kabeh katresnane ning ngarepku kowe tresno ning burine malah gelem liya aja nganti nyawang aku yen to weruh nyebati mripatku aluwung ngali ya kowe timbang dadi klilep salawase biyen matur dadi racun racun dodo satunya Yuk, yuk. golek ganti Dua lolo. Oi. Yuk, yuk, yuk. Jos. Kadane sakura kae ino hiru. Monggo Mbak Wilis. Kenang melu embok budal menyang pasar ora pareng rewel mangko ditumbas capar jos dondong apa salah duku cilik-cilik gendong apa becak laku dhewe timak-timik budal menyang pasar tole boten bidung bangke kok pasar tak tumbasne capar plak aja kaya ngono plak yuk jos yen urip golek duit yuk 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 dondong apa salah duku cilik-cilik gendong apa becak mlaku dhewe timak-timik sibuk nyang pasar ora pareng rewel kok pasar
ana candhi cakra mapak tanah Jawa Jawa Jawi raja wijining Jawata saka wasampurna tinampi swarga wasanyata dalan kidul maya-maya banyu lerap-lerap ombak ing samudra manggang esti sumarah mring Gusti kanten Banyuwangi pangapunten amung impi kanten Banyuwangi ampun ngantos nyulayani ana candhi cakra mapak tanah Jawa Jawa Jawi waja wijining Jawata saka ing sampurna tinampi swarga wasanyata dalan kidul maya-maya banyu lerap-lerap ombak ing samudra manggang esti sumarah mring Gusti kanten Banyuwangi pangapunten amung impi Siap.